taala. Amin. Tenan niku sedaya niku kantun penggalih kula panjenengan mulai wali songo niku teng tanah Jawa apa sebab sing ngerti tapi wong ngerti niku nggih angel, wong bening nggih angel. Wis ngerti ning durung bisa. Bareng wis bisa durung weruh. Bareng wis weruh durung ngerti panggonane. Nggih angel, angel sing jelas. Ya cuma kadang-kadang wis aku wis mak mripat mandangan Pak, ya aku ngeroh jenenge Pak Endra ni teng pundi ya Pak, arek ing kulon. Mbah arek ing kulon. Lah niki, lah dununge ning digak genah. Ki mak, Pak. Mosak kelewatan. Lah sing ngene iku dununge lho. Dununge. Nggih. Pak Indra niku nang gone Mbah Atmo Saleh, Pak. Kan genah. Malah dia derani ora sabun, ora tawas, ora dukun ning awas ngoten iku. Critane ngoten iku. Ngoten. Lah malah niku sing diarani wadi kon ngati-ngati waspada niku nek awas kudu sing cetha tenan. Oh, wong kae linggih nang kono senajan aku ora roh dununge, ora roh papan panggonane. Wong kaya ngene iku kudu roh tenang, kudu opleh. Ya niki sing diarani ngati-ngati waspada. Aja ngaku-ngaku wong bening, ngaku-ngaku wong pinter, ngaku-ngaku wong ngerti. Wong ngerti nggih angel kok. Nggih to? Dan nek wis tak edalan iki besok pamangku iso selinau, aja ngantek buka pengertene dhewe. Senajan awas kaya apa rasane wong ngene. Nyendeng apa tuh nanti mawon buku buku sadar nanti mawon gitu. Nah, ini ku badi jadi ini ku sedoyo ini ku ora kenal dibuka rahasia manusia karena aku menungso ini ku mau kalau jantar kayak ting pindah nih ku menungso kalian menungso ini ku manusia kalian manusia kan ini ku mau beda nih ku sih mari jadi ini bedanya temen ku ana sing serakah ana sing kepengen dunia akeh ana sing kepengen bujune 18 ana sing ngene yen iki kon berbeda-beda mulai kula nyimpen rasane wong-wong iki tak simpen sebab apa nek tak buka wirang wong berarti aku urung sadar kan ngoten lho ati niki setan iki ngoten iki nggih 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 lha benjing nek jenengan niku pun latihan mudi rasa kalih kula takeki jawaban limang asor kingkung besok diudari lha nek jenengan mboten iso ngudari mengke takok kalih kula benjing. Jadi namung asoro Jawa mawon, wong awake Jawa wong Jawa. Dadi ho karo no ya ono co ro ko. Iku kowe takon ngudi rasa. Nah, sing sak asoro iki kowe temokno. Ndak nek biyen kelontok ulangan sangka nalika jaman mluwang alif lam min wau ha lan iki paling abot. Niki ngantek mubeng jagat iki. Nah ini tak udari jadi podogoro ngetok no rasanya lelahi ini ngaku sondunung no ini gini kau kabeh ditutupi kanggu nanggune Allah tak sing ngerti ngerti coba tak jadi alif lam mim wau ha ini pitu ya bukan kangsa ya alif lam mim wau ha nggih lima to sami ya sami lima padha lima mula niki ditakokno ngeten ono caraka ya niki ditakokno padahal niki sing 10 sing disimpen sing disimpen to niki mung sedoyo kalih dosa nggih lha nggih drijine manusa kalih dosa lelengane manusa bisa ngono lha niki lah anggo dari niki niku mboten cukup sesasi kok Pak. Wis astu niku. Padahal saora sak asoro niki mengke sak ayat sak asoro to niku udarane semuwi mboten rampung. Nggih nggih. Padahal niki nek didunono plek nang kono nggone niku ya. Lah niku lho. Niki setel kalem mawon. Nah, setara kalem niki. Padahal niki lagi didikok 10 mawon durung mesti semudari. Nggih nggih. Wae sih 10. Nggih ta. Kita kaya cangkriman itu mau asoro limo karo iki limo iki limo kan sepuluh mula diarani Arab di Arab Jawa di Jawa nek Arab iso diartekno nek Jawa gak iso gitu nek wis mati ninggal asmo
namanya apa, uangnya gede dhuwur mboten, uang kate kaya mboten gitu, ninggal nama mula urip iku jenenge Asoro gitu. Tapi Asoro sampean tetak kuwi nang gone tulisan gitu, Asoro para wali, para nabi, para sayyid sedaya Asoro mboten nenten wali dhuwure kaya apa mboten ditekono penanggalan apa mboten lahir apa mboten tekono asma asma luhur gitu. Mulai ini sama SDW kaya kadining tuntunannya dan mantemian jadi asma luhur nonton gak? Barwe kula nonton iku iku sangka batine kula nonton ya. Jadi sedaya niku para wali, para dewa sampai mudun nanggone para wali, nanggone para nabi, terus nanggone sayyid, terus nanggone sunan-sunan ingkang nusun ning alam dunya, nusun perhitungan. Sunan terus lagi nanggone para wali. Wali mudun nanggone Ki Ageng, Ki Ageng nanggone ulama, ulama mudun nanggone kiai. Kiai niki nanggone ustaz niki jagat pun bubar pun teh. Lah ngaku tuku teh ustaz iki. Ah ngoten lho Pak. Dan ini wes bar berarti dunia mulai dari ini zaman akhir. Bukan ustad niku sudah namati apa wae sing dikarepake jalma manusia sing zaman wes tuwa niki kon ngati nyati. Ustad niku pun terakhir. Apa yang gak enak pemelih? Pertanda zaman akhir berarti. Nah, ini tanda zaman akhir. Ustad. Niku sastu niku. Acing zaman apa mulai nama mulai betul sakit. Betul sakit. Pun ustad niku terakhir. Iya tak? Amulaen niku kula panjenengan mangke kanggo pingeling-elinge nek wis nganggo dalan iki mau awet mulai nap dewa sampe tekaning nabi medun turakan iki iki wis zaman akhir awake dhewe sing ati-ati ngudoroso sing kanthi wening neng ning cipta budi akal pangerti luhur jati nek wis songo iku diterapno Pak. Kuping kuwi jenenge sapa iki? Irung iki jenenge sapa iki? Gathuk jenenge apa? Nggih ta. Lah niki tak iki nek diumumno nang wong umum jane ya ora madok. Ning ya pokoke taweke patokan ngoten mawon. Nggih. Dan soalé iki rasane Gusti Allah. Mula sing 10 niku nek wis di minjing nek pun diki 10 tak kei ngerti ning secara kalemawon nggih. Sebab niku boten gampang tuh dari nek wis iso mudhari sak kalimah insyaallah mengke kula panjenengan dadekke nama asma luhur mboten niku sing luhur ora karena manusia Allah Taala nggih lulu namane nang gone Gusti Allah Taala kena apa kok nganti dua wali dipuarani sunan dipuarani mlebu asmane luhur coba nek ana namane bajingan sapa sing marani mboten enten iya ta nah niku lah. Jadi nama luhur niku dalam kesadaran mulau zaman riyen sabdo panilik sabdo dadi sabdo panunjul zaman para nabi para wali nganti diluri nganti dipisan iki kena apa kanggo padhane para kawula nek kowe iso nglakone kaya aku kepengin asma luhur besok akeh sing menghormati sama tenan. Nah niki mulai awake dhewe nek saged yo ora plus ning alon-alon kesinau ora ngoten kok ngeplus kayak bener sakit nah, tapi nek wis ngerti nggak ampun ngaku-ngaku jadi wong ngerti nek wis weruh aja ngaku-ngaku wong weruh nah, nek wis bening aja ngaku-ngaku wong bening ya ta bening niku nggih hanya ngenepake rasa segoro iki segoro nek iki jero iki pola banter wah iki piye sik iki kaya ngene carane lah kedadi kok Bapak niki ubah nang gatine obah kan padha karo iki segoro obahe banter mombake banter mboten menep mboten saged bening mboten saged mula niki kudu ngendhem nggunakake menep jero niki kudu menep pikiran dilalekno akal aja digowo iki diterepno kuwi dadine bening lan nek bening kena nggo ngilah Pak. Oh nggih lah padang ya Pak. Lah ngoten lho mulai kaca kuwi nek gak ana rasane ora kena nggo ngole mboten saged mulai kaca niku gedah-gedah rasa lah menungso nggih kudu gedah rasa
Ojo nek arane kasan ana rasane ben sakit ngilo, Pak. Ben sakit. Ngilo ngilo kuwi mboten ketingal. Nggih ta? Lah kula panjenengan kaya kadene kosa nek iso. Nek sakit ora ketang sedidik ana rasane kan ya sakit ngilo. Nonton niki. Nggih, niki contoh niki nggih. Terus lah niki. Niki, Mbak. Nggih, nek pas jenengan muter riyin. Nggih. Kula makam Wali Songo niku nek kula tingali mulai saking Sunan Ampel ngantos Sunan Gunung Jati niku lak tengene pesisir utara. Nggih. Sementara yang pesisir selatan niku prabu-prabu, ratu-ratu, raja-raja ngoten kata-kata. Ya niku ngaten rahasiane napa? Rahasiane tiyang mlampah. Jaman sewu kula mlampah nanten rahasiane sing paling abot. Nah, abote ngeten. Nalika nangis sing batin, nangis sing rasa. Ning tengahe roro 6 sasi genepe 8 sasi. Udan bledek limengan kaya kadene kiamat. Mendung limengan udan bledek mboten enten matese. Tapi nek mboten pasrah nang gone Gusti Allah tetep mlayu. Nang Rorombo namanya. Ini lu? Rorombo? Iya, Rorombo karane. Nah, saiki dinarane Rorong-lorok namanya. Tentu di Bandung, Pak. Ini ku daerah Peteng Nuro ini lho, Pak. Bandung Sari. Kalau ditengok-tengoknya tengriku ini ku udan berdek dan tengah awas mendung limengan buteng kanten-kantenan semong sorenting ini ku. Kalau nggih pasrah mau. Nek wujudku wis tekan ing pati, rogo iki wis tak ora gelem tajak kandhiling rogo, ora gelem kandhile sukma, ora gelem kandhile nyawa, ora gendhem kandhile nanggone sejatine urip ya monggo kersa. Namung niku pasrah bongkoan. Tapi Allah nggih tetep ngotos. Nek mati endi wujude, nek urip endi bakale. Niku nek mboten sumeleh tetep lajeng. Mula nek aja ngaku-ngaku suci nek urung-durung pasti. Nggih. Arep ngaku suci ampun. Pasrahno mawon. Bongkoan mawon. Jiwa raga ora nggawa raga anake mung nganggo asma. Wong iki kan ragane anake asma. Monggo Gusti. Dilelah kersane yang Gusti Ta'ala, bledek nggih mboten doyan, demit nggih mboten julit, kewan nggih mboten nyeda. Niku pun kodrating Gusti Ta'ala. Nah, terus mlaku mulih teng paranti sombak luweh buanter, wangen tanpa wangenan sedina sungi, kula mobat mabit nggih monggo, nek katut nggih monggo. Kula njegur nek sampean pek nggih monggo. Niku tembalang titis tengene Dewi Samarang. Niku kalau pasrah jam oleh dalu, kalau pasrah lillahi ta'ala. Nek memang titi wanciku patine sanggup kene monggo kersa. Niki wong tekad budi pati, mukti apa mati tak tekati. Kepengin urip mukti kalih kawulane Gusti. Niki niat karo tekad. Dene iki tongkat niku tekad budi pangerti. Kapan aku bisa sekolah ngerti? Ngaten iki. Nggih, lan iki paling pedes, paling loro. Paling sakit teng tengah samudra. Mlebet to, Mbak? Nggih. Lan niku 3 taun kula riwariwi teng pesisir kidul. Ngaten. Ya niku sing paling abot nggih teng mriku. Terus sampai kejadian diromai ibune kula. Apa anakku wis mati? Kok 3 tahun rono bali. Ning tiyang diromai niku gondo, Mas. Gondo kaya kadene menyake wong mati. Nggih. Gondo kaya parutan serundeng. Genggondo sekar. Di rumah ini ku nopo gak diselamati. Diselamati. Dikinten kok kabur dibancai ya. Wah, mana kayaknya nak wes mati dan ditelung dino ngeteh nih kau itu. Kaos, Mbak.
ini ki gondo tapi kalau teng gua suci niku teng gua suci kalau teng gua dagang niku gondo kula lho iki kok ini ora ana kembang ora ana apa kok ndelalah kok ana gondo sing ana kula nyuwun sewu niku menengake cipta nutupi babang pinarasa martek saing dono nyawisi marang sing ciptane Gusti sing ngelar jagat kula terus tembus tekan ibune kula alhamdulillah dan terima kasih ibu. Oh anakku sih oh datang jelilah ini ku rumah saya ibu ibu lo kulo tengah dini kulo cek urep bu iya man ini ku ini ibu ngantos gerah iya ngantos gerah nih ku mikir panjenengan iya mikir kulo dan kepindon meleh terus zaman sebaru kulo pun numpah matang beriki ngantai gitu tekan yang beli iya sami mawon teng Kalimantan boten wasil 3 tahun hubung-hubungan niku gelalah ya luwih pedes tenggene Syekh Junjung ber Kalimantan Timur bro pedesnya pripun mbak niki kan makom niku mau menggamping kalih niki.